صلي وسلم دائما على النبي صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وعد warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Bapak ibu para jamaah rahimakumullah dan para pemirsa CTV di mana saja berada, alhamdulillah dengan izin Allah malam ini ngaji nderek dawe Kiai CTV ada di Masjid Al-Ansor Greges Timur. Makanya awane yang greges saya udan nae mulai sore wong panjane ngaji yang greges di Desa Asem Rowo. Kecamatan Asem Rowo, Surabaya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan pengajian dalam rangka Isra Mi'raj selalu diparingi barokah. Bapak ibu hadirin dan para pemirsa CTV, sebelum ngaji mari bersama-sama berzikir. Mudah-mudahan barokahnya zikir ini nanti kulo jenengan semuanya selalu sehat walafiat. Nomor kali semoga selalu ditulungi Allah. Amin Allahumma. Muka-muka sing ngaji langsung maupun yang lewat CTV selalu ditulungi Allah. Selamat dunia, selamat akhirat. Wong urip niku sing penting selamat. Pokoke sugih. Daripada melarat gak selamat. Lebih baik sugih pokoke selamat. Enak bener. Alhamdulillah. Bapak ibu, peristiwa Isra Mi'raj niku disebutaken Allah wonten surat Al-Isra. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram
ilal Masjidil Aqsa. Pun niki ilmu pertama nih. Jadi peristiwa Isra Mi'raj itu diperjalankan Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Maksudnya ngeten. Wong urip niki kabeh nek duwe masalah. Nggih napa mboten? Kabeh duwe masalah. Wong urip sing gak duwe masalah niku wong siji tok, sampeyan ngeling-eling Greges Timur. Wong gendeng. Sampeyan delok wong gendeng. Sampeyan tumon wong gendeng maskeran. Mboten enten. Mboten khawatir corona, wong coronane sing dicocop mbek wong gendeng. Dadi wong urip selama cek waras mesti duwe masalah. Pasti nen. Ana sing masalah ekonomi. Jarene dodolan gak patek lancar mergo ana corona. Ana sing masalah anake nggodho. Enten napa mboten? Wong tua digodho anak enten napa mboten? Enten greges dilawan. Mesti ana. Ana rezekine lancar, anake ya gelem mondok, tapi wong tuane gak waras-waras. Loro ae. Enten napa mboten? Ana. Mboten enten wong waras terus niku mesti ya nate loro barang nggih. Nah, Allah niku ngajari kula sampean minal Masjidil Haram ilal Masjidil. Jadi Isra Mi'raj itu dari masjid ke masjid. Maksudnya nak wong Islam niki duwe masalah ojo ado-ado embek masjid. Maksudnya ngoten. Dadi wong urip niki nak duwe masalah wis aja ado-ado embek masjid. Alhamdulillah Masjid Al Ansor niki kuat. Muga-muga nggih sing pengurus-pengurus sing pun sedo-sedo niki. Kan pengurus akeh sing pun sedo to nggih. Sing iso tuku tanah sakmene ombone padahal iki nyang Surabaya iki. Wis bolak-balik tawani Cina ae iki ya. Dengan gudang. Wah, niki miliatan niki. Niki Masya Allah. Wah, luar biasa. Kalau kaget to. Ono Surabaya. Ono masjid gedhe niki koyo ngene. Niki nak subuh nggih penuh nih. Penuh nyamuke. Greges dilawan. Masjid kuwat. Wong duwit. Wis wong telu ki pasangan diuripno kabeh. Mulih akhire mencret kabeh. Wong masuk angin. Nggih teng mriki niki kesalane wong Islam niku teng mriki. Bisa bangun masjid tapi gak mampu memakmurkan masjid. Makane akeh masalah. Ngoten lho. Mergo duwe masjid gak nate dinggoni jamaah. Masya Allah, masjid kaya ngeten apike ate gedhe ini. Niki nak makmur jamaah. Ya Allah ya Rob. Masyarakat sekitare mesti barokah. Wis pasti nih. Tapi gini ku wau. Wong niku kadang-kadang gelebu masjid mergo lagi sumpek. Nak sumpek mlebu masjid. Engko nak wis lancar rezekine prai sak subuh-subuhe prai wis. Masya Allah. Sing akeh ngoten niku wong jemur mriku nggen kula. Tapi nggih pindahan teko Greges mriki. Makane muga-muga mawon nggih masjid niki makmur jamaah. Teman-teman dinggoni salat jamaah.
iman. Masjid sakmene gedhe ini nak gak ke jamaah iman. Halamane koyo ngoten nih. Luar biasa nih. Moga-moga pengurusnya niki diparingi sabar, diparingi kuat, saged istiqomah. Soalnya ngeten, ono uwong Islam, kadang-kadang niku ngaku ne Islam, tapi gak gelem sembahyang. Enten apa enten? Gatang greges dilawan. Jenenge Ahmad Muhammad Siratul Mustaqim wala dolin amin. Jenenge Arab. Gak nate jamaah, yo gak nate sembahyang. Tapi engko nak mati njaluk disembahyang. Sampeyan tak ceritani. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku mantun jamaah lunggu-lunggu teng teras Masjid Nabawi. Masjid Nabawi niku teng Madinah. Madinah niku kulone Madiun. Madiun ngulon Magetan niku cek ngulon. Manuan niku ngulon. Engko ketemu Madinah. Pas teng teras nggih kalih para sahabat. Moro-moro arek nom-noman niku langsung ngadep Kanjeng Nabi terus nangis. Kali Kanjeng Nabi nggih ditakoni. Apa kok nangis? Bapak kula sedo Kanjeng Nabi. Wong mati ya gak usah ditangisi. Ya gak mungkin urip maneh. Wong wis mati ya. Mboten ngoten. Kula niki melarat Kanjeng Nabi. Bapak kula mati mboten saged tumbas kain kafanipun. Loh, melarat kebacut iki. Tuku kain kafane gak iso. Nggih. Yang sepuh kula niki nemen melarate. Ya wis. Akhire Kanjeng Nabi nimbali Sayyidina Abu Bakar kali Sayyidina Umar. Sayyidina Abu Bakar kali Sayyidina Umar, tolong ambilkan kain kafan di Baitul Mal. Baitul Mal niku nak cara sakniki nggih lembaga zakat niku. Lazis napa-napa niku. Akhire dipundhutne kain kafan, terus perintahe Kanjeng Nabi, tolong sampean ngetutno arek iki. Nanti sampai di rumahnya mayat bapaknya dimandikan, saya datang tinggal nyolati. Nggih Kanjeng Nabi. Begitu teko omahe arek niku, Sayyidina Umar niki takon. Mas, cara bahasa mriki ya cak lah, cak. Nggih Sayyidina Umar. Mana itu mayite bapakmu? Umar iki teko Madura. Niko teng jero niko. Begitu melebu karepe niku ditokno didusi teng jaba. Pas badhe diangkat wajahe mayit niku kebuka. Mboten ditutupi napa ngoten kali anake niku wong gak duwe kain kafan. Begitu kebuka Umar kaget, Sayyidina Abu Bakar yo kaget. Masya Allah. Astagfirullah, langsung dimbrokno gak sida didusi. Melowak yu teng ngarepe Kanjeng Nabi malih. Lho. Mun didusi, dereng. Lho. Napa? Anu Kanjeng Nabi niki badhe lapor. Lapor apa? Mayite niku dudu wong mayite niku. Lho. Lho apa? Ndase niku ndas babi. Duh mosok lo sampeyan tak percaya. Sikile niku wong, awake wong, tangane wong, cuma raine niku rai babi. Masya Allah. Kula ya tidak mentala kalau memandikan. Apa itu mentala? Mentolo. Akhire Kanjeng Nabi coba sih tak deloke. Akhire Kanjeng Nabi nggih marang teng omahe mayit nih,
didelok Kanjeng Nabi, kaget Kanjeng Nabi, astagfirullah. Anak itu celuk, Mas, nggih Kanjeng Nabi, iki bapakmu. Nggih, nggih niku bapakku lho. Lho. Lah wajahe kok koyo ngene. Lah nggih niku. Asline niku nggih ganteng bapakku lho. Ganteng wong Arab. Mantun mati niku wajahe ireng koyo ngoten niku. Terus irunge ya koyo babi ngoten niku. Masyaallah. Akhire Kanjeng Nabi ndonga. Ya Allah. Menawi niki pancen jasate menungso sampean wangsulaken raine niki. Kersane diramut kali kanca-kanca sahabat. Nak model ngeten nggih mboten enten sing wani ngedusi niki. Wong raine ireng kaya babi. Wong krana sing donga Kanjeng Nabi tos pleng. Akhire berubah nggih wajah asline. Begitu pun berubah menungso kaya wadah asline didusi, dikafani. Nggih pun disolati terus digawa teng kuburan. Nggih, maksudnya kantor pos. Ya digawa nyang kuburan. Dugi kuburan begitu dilebokne teng liang lahat. Mayit niku. Nah ampun teng liang lahat kan taline dibuka to niku. Dibuka terus pipine ditemplekne ta. Nah, ngene ku sing dimaksud innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Umar niku sing buka niku. Begitu tali dibuka, wajahe ditokno, karepe ditemplekne tanah, Umar kaget. Astagfirullahaladzim. Kaget Umar. Loh, sing kaget iku Umar, Bu, duduk sampean. Nah, sampean lha apa melok jondil barang. Ternyata mayit niku berubah babi male ndak setok tapi monyong ini lho, cingure-cingure. Niku babi male. Kanjeng Nabi dilapori, Kanjeng Nabi, niki babi male nih. Engko ditongakno ganti kodhok. Jare Kanjeng Nabi, ya wis pendemen ae wis. Dipendem. Mari dipendem anake diceluk. Mas, nggih Kanjeng Nabi. Bapakmu iki dosa apa kok mayite medeni? Ngapunten Kanjeng Nabi. Bapak kula niki asline nggih wong temenan. Bapak kula niki terkenal tiyang sae teng kampung mriki. Senengane bantu wong gak duwe. Padahal bapak kula dhewe ya nggih wong gak duwe. Tapi seneng tetulung. Lho ya apik berarti bapakmu nggih. Cuma lah niki Kanjeng Nabi. Kula dereng nate roh bapak kula niku sembahyang. Mboten nate roh kula niki. Nggih, wong Islam niki. Nggih jenenge nggih Islam, wong Arab. Tapi mboten nate sembah ya. Kanjeng Nabi akhire dawuh ya wis. Aku paham saiki. Sahabat jare Kanjeng Nabi, nek wong ngaku Islam tapi gak nate sembahyang utawa males sembahyang, besok nyang akhirat wajah ya kaya wong iki. Ireng rupane kaya babi. Nauzubillah. Muga-muga nggih barokah Isra Mi'raj Masjid Al Anshor niki. Kabeh sing ngaji liwat CTV sak Indonesia niki. Sing ngaku Islam ya kudu sembah ya. Salatlah sebelum disolati. Nah ngoten nah. Sembahyanglah sebelum disembahyang. Insyaallah wong niku pokok salate tekun, masalah niku akhire ditulungi Gusti Allah. Wastainu bisabri wassalah. Nah awakmu duwe masalah jare Gusti Allah,
selesaikanlah masalahmu itu yang pertama dengan sabar, yang kedua dengan salat. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barokna haulahu. Pun niki nerangno barokah. Jadi peristiwa Isra Mi'raj niku di sekelilingnya dibarokahi oleh Allah. Kanjeng Nabi nate dawuh. Sumbere barokah niku ana telu. Napa? Sumbere barokah. Artinya ngeten. Kulo sampean nak urip kepengin barokah sembarangi. Ojo nglalekno wong telu ni. Pertama orang yang melahirkan kamu. Sinten niku? Wong tuwa, ora lho, ojo terus ibu tok ngono. Lah ibu gak ono bapak yo gak iso meteng. Wong tuwa. Yang kedua, orang yang menikahkan kamu. Sinten? Motin. Moro duo sayang, tutup Mbak Motin. Motin itu bagian ngeterno naib tok. Lah naib itu ya bagian nyatet tok. Sing nikahno paling berhak menikahkan niku wong tuane manten wedok jenenge wali nikah jenenge moro wong tuwa nomor loro sapa moro tuwa niki malati wong niki nomor telu dawe Gusti Kanjeng Nabi nak kepengin barokah aja nglalekne wong telu iki. Sing nomor telu wong sing ngajar ilmu marang seliramu. Sinten? Gurune, gurune, kiyaine waktu tesih. Bapak tahumu. Ngaji cek jamane turutan nate lho. Ngene ku guru niku. Termasuk guru madrasah, guru SD. Aja dianggap guru niku sing mahasiswa tok sing jeneng pedosen nggih kabeh guru niku guru mboten oleh dilalekno niku. Dadi nak urip kok iso nyenengno wong telu niki mesti sukses. Wani sumpah kula. Saya ini sudah meniteni berkali-kali. Apa itu meniteni? Mendengeri ya manita ini nomor siji siapa bau wong tuwo sampean kulo nih urip iso barokah entuk rahmat entuk ridhani Allah niku nak diridhani wong tuwo nih ridhallahi fi ridhal walidain ridhani Allah iki apa cara ridhani wong tuwo wasyuktullahi fi syuktil walidain. Murkanya Allah tergantung murkanya orang tua. Masya anak itu pinter sundul langit. Maksudnya pinter pol lah. Tapi nak uripe nglarak no hatine wong tua gak selamat dunia akhir. Enten nang mboten bu anak wani wong tua ngata greges dilawan. Kata. Di sekolah ini bolosa dijak Jumatan nyolong sandal di pondok no nyolongi pitik kiai areng gerawak kenal ya Allah muga-muga barokah ngaji dalu niki anak kula jenengan sedaya dibimbing Allah dadi anak sing sholih sholihah minas sholihin minas sholihah. Jenengan kula critani. Lha nek ngaji sing nane crito.
nek enek wong tu nek enek anak isok nyenengno atine wong tua, siji gak bakal kangelan golek rezekine Gusti Allah. Mboten sampean sing goleki rezeki, rezeki sing goleki sampean. Pokok pinter nyenengno wong tuane. Loro, nek-ene anak pinter nyenengno wong tuwa, umpama arep kepleset. Istilah kepleset niku nglakoni sing gak bener lah. Delalah akhire nggih ditulungi Gusti Allah. Gak sida kepleset. Masya Allah, hebatnya anak sing birrul walidain, berbakti kepada kedua orang tua. Sampeyan tak critani ngeten. Ana Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman iki ndonga, ya Allah, napa kira-kira enten tiyang yang punya derajat koyok derajate Nabi padahal dia bukan Nabi. Dijawab oleh Gusti Allah, ono man. Kulo kepengin ketemu ya Allah, kok ono wong duwe derajat koyok derajate Nabi. Nah awakmu kepengin ketemu sesok nyang pinggir segoro. Gue tak temokno. Matur nuwun ya Allah. Akhire sesuk budhal teng segara, teng pinggire segara niku nggih nggawa anak buah, nggawa panglima barang. Teko pinggire segara gak ketok sapa-sapa. Gak ana wong maksud e. Tolah-toleh. Kok gak ana wong. Akhire donga malih, ya Allah. Kula sampean kenalaken kali tiyang sing dua derajat kaya derajate Nabi ini. Wonge iku tak delikno nyanggone telenge segoro. Wonge iku tak wae nikmat nyang segoro paling ngisor dewi. Nak awakmu kepengin ketemu golek ono. Wah ya apa le golek nyang segoro ngisor dewi. Akhire wong Nabi Sulaiman iku nabi hebat. Duwe pasukan jin kian. Jin ifrit niki ngomong. Nabi Sulaiman, kula mawon sing goleki tiyang niku. Bagus nek awakmu gelem. Langsung selolop nang segara. Sut ngono ya, gak muni sut sih. Ya pokoke selolop. Lah ya kan sut. Sut. Sampai ngisor goleki wong lho gak ketemu. Berhubung gak ketemu balik mana sut munggah laporan Nabi Sulaiman mboten panggih kula lho wonge iku nyang ngene segara ngisor dhewe lha nggih mboten panggih. Nabi Sulaiman akhire ngumumno sapa sing iso goleki wong iku panglimane sing jenenge Asif Barkhiyan iku ngacung. Nabi Sulaiman, kulo sanggup. Bagus. Kulo jenengan izini nggih, tak goleane tiyang niku. Ya, niku panglimane niki. Mantun ngoten salat. Nggih Asif Barkhiyani. Mari salat donga. Wes. Langsung nyemplung sekara biur ngoten. Selolop sampai ngisor. Dan ini bedanya jin yang baik menungso. Sak pinter-pinter jin itu gak bisa ngalahin menungso. Ya tetap pinter menungso. Jin mau dikongkong golek kan langsung biur. Gak ndonga dhisik. Nah ini Asif Barkhiyan ini. Ya sholat ya ndonga. Mari ngoten teng ngisor niku ternyata ketemu kubah. Kubah kayak kubahnya sampai ini. Kubah masjid bunter kowedi tapi terbuat dari kristal yang sangat mahal. Terus didelok kali Asif Barkhiyani. Apa iki?
panggonane wong sing disebut Nabi Sulaiman diinceng ana wong temenan teng jero niki. Nah kubane niku pintune papat. Wah, wis pintu sing mahal-mahal niku. Tapi yo gak kelebon banyu. Didodoki kali Asif Barqiyah. Mboten ngreken wong wiritan. Allah. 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 Gak ngreken. Berhubung didodoki gak ngreken. Akhirnya kuban niku disurung kali Asif Barqiyah. Tengene daratan. Begitu teko daratan nembe dilaporne Nabi Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman enten tiyang teng segoro ngisor dewi. Loh, ketemu. Nggih. Tapi kula surung sak kubae wong-wonge meneng mawon. Begitu dibuka kali Nabi Sulaiman. Nggih, gak penting ngreken. Wong wis asik wiritan yang Gusti Allah. Diceblek. Mas, soale wong niku nom gawanteng, pol ganteng. Mas tangi kaget, Masya Allah. Sinten sampean? Aku Nabi Sulaiman alaihissalam. Awakmu kok iso urip nyang ngene segoro ngisor dhewe? Nggih saged, nyatane nggih mboten napa-napa. Ya apa ceritane sampean? Riyen sadurunge kula manggon teng ngisor telenge segoro. Kula niki ngramut bapak kali mak kula. Bapak kula niki wuto. Lah mak kula niki lumpuh. Kula openi suwene 70 taun. Kula ngopeni niku 70 taun. Masya Allah, niku nak dudu anak soleh, wis gak mungkin kuat niku. Wong kula sampeyan ngrungokne watuke bapake gregeten kok. Bapake wis tuwek pensiunan jam 2 bengi watu. Jare anake, "Jo watuke, Pak. Sungkan mbek tangga. Kuat pisan kok." Astagfirullah. Kok ngopeni 70 tahun? Krungu watuke wis gregeten. Jare bapake, "Watuke metu dhewe blok." Dikapakno, "Dimpet." Dimpet. Watuke dimpet. Pendak mangap hop. Ngono watu hop. Buri pret muni. Astagfirullah. Makane kula niki percaya 100%. Nek-nek anak iso nyenengno wong tuwa, mesti duwe derajat. Pasti nih. Derajat dunia, derajat akhirat. Waktu niku lari nom niki cerita. Kula ngopeni bapak sing lumpuh niku 70 tahun. Ngopeni mak sing wutong niku 70 tahun. Setelah 70 tahun bapak kula badhe sedo. Kula ditimbali. Nak, bapak matur nuwun mbok openi. Suwene 70 tahun bapak lumpuh. Awakmu tak dongakno ya, Nak. Didongakno apa, Pak? Muga-muga selama hidupmu gak bakal ketemu sing jenenge maksiat. Didongakno bapake kok. Gak ketemu maksiat. Akhirnya nggih temenan kabul didelikne Gusti Allah tengene jero segara. Maksiat mbek sapa wae jero segara. Arepe main remi ya gak ana kancane. Arep main gaple ya gak ana kancane. Arek manuane munu manuane mbek sapa? Mbek cumi-cumi. Dadi akhirnya gak ketemu maksiat. Mati nonton bapaknya mati. Ibu yang nggih ngoten. Nak, ibu matur nuwun wis mbok openi. Tak dongakno nak. Krana awakmu nyenengno wong tuwamu, tak dongakno
apa sing mbok jaluk nyang Gusti Allah dijabahi mbek Gusti Allah. Iya mak matur nuwun. Akhirnya mati mae. Nggih krana dongane mak ini. Lare nom ni cerita tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman. Kula niki asline umat Nabi Ibrahim alaihissalam. Kula teng jero segara niku pun 2400 tahun. Masyaallah. Lah sampean mangane ya apa? Ya mangan iki karek ngomong tok kula niki. Ya Allah, kula njaluk pentol sing gedene kaya ndase bayi. Glundung-glundung-glundung pentol. Ya Allah, kula njaluk minuman sing segre kaya telaga Kausar. Ya wis ana ae. Wong dituruti kali Allah. Niku mergo dongane sapa? Mae. Apa sing dadi karepe dituruti Gusti? Barokae birrul walidain. Allah. Makane lewat ngaji dalu niki, lewat CTV, lewat Masjid Al-Ansor. Muga-muga stowo yo sing ngaji niki dadi anak sing saleh salihah. Lan muga-muga anak-anak kula sampeyan yo didadekne Gusti Allah anak minas salihin. Minas salihah. Amin Allahumma. Sing nomor loro menungso sing barokah niku moro tua. Sing pertama kan wong tua. Nomor loro moro tua. Kulo sampeyan sing rumangsa dadi mantu lho nggih. Ojo pisan-pisan ana mantu nu jahat embek moro tuane. Yakin angel golek rezeki iki. Ceramah ngene iki sing dadi moro tua seneng ngene. Jare marotua rungokno rungokno mantu jahat karo setan mangkane nyambut gawe ya kain tos rungokno rungokno jare marotua jare mantu hajur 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 jum hajur lho enten mboten mantu gak piye mbek marotua ganta Surabaya dilawan Surawani Boyo Morotuo. Ya Allah, kula niki kadang-kadang ya batin. Kok ono mantu kabi embek Morotuo. Wong gelem anakku gak gelem wong tuwane. Masya Allah, Morotuone teko, mantune kaget. Morotuone le teko unu-unu-unu medun teko taksi, teko kendaraan mantu ini langsung astagfirullahaladzim toko temen arek-arek ya merotuan ya diarek-arek ya Allah teka-teko tok arek-arek nyangoni mana mantuku celok muka-muka wongnya tekoi mantu diparani merotua tambah bingung padahal merotua teko niki nggawa barok nggawa barokah. Masya Allah. Saestu nggih. Ojo pisan-pisan ana mantu gak apik mara tuwa. Niku gak rai ruwet golek rezeki nggih niku. Apa maneh medhit mbek mara tuwane? Astagfirullah. Padahal dhewe manggon omah iku omah tinggalane mara tuwa. Dek nerusno toko iku toko tinggalane moro tuwa. Yasinan dongakne moro tuwane golekne pitik horen. Pitik horen ate mencret. Astagfirullah. Ya murah pancene. Tapi sing yasinan mule murus wong pitik mencret dituku. Padahal omah iku ya omahe moro tuwane. Dhe'e duwe setan yang pasar turi iku, ya setan tinggalane mara tuwa.
Muka-muka krungu arek. Masya Allah. Nggih. Dadi wong tuwa ya mara tuwa, mara tuwa ya wong tuwa. Sing nomor telu, wong sing maringi ilmu marang seliramu berarti guru. Kula sampean saestu nak kepengin duwe ilmu sing barokah. Ojo pisan-pisan ngremehno guru. Wis sembarang guru pokoke. Maksudnya guru SD, MI, Tsanawiyah, SMP, SMA, Aliyah. Guru perguruan tinggi maksud kula ngoten. Mboten kok guru golek nomor niku butuh. Pokoke guru sing gurune kula sampean termasuk guru ngaji TPQ niku. Ojo pisan-pisan ana wong nglalekno gurune. Umpama pinter ilmune gak barokah. Masyaallah. Kula niki hak niki critane. Nak lebaran. Mun kula siapi kangge guru-guru kula sing cek urip. Nak sedo ana bojone kula sukane bojone. Kula sukane amplop, kula sukane sarung. Nak sing diwehi niku guru lanang, sarung lanang. Nak sing kula sukane guru wedok, sarung wedok. Tiap tahun niku boten melarat kula ya. Masya Allah, rizki ono. Haji tiap tahun kula niku. Nggih barokah ndongakno didongani wong tua, didongani guru niku. Termasuk marang tu. Umroh tiap bulan kula niku. Kecuali ndek emben niku kena iyu patemi niku. Pandemi niku. Pandemi niku jenenge iyu patemi. Wis macet kabeh niku. Alhamdulillah tapi niku wonten pengumuman pun mulai angsal. Wis teng Mekah Madinah pun mboten enten. Pakai jarak-jarak pun mboten enten, hanya disuruh pakai masker ngono tok. Mekah Madinah anak sampe umroh. Tapi wis gak ono vaksin, gak ono apa wis. Bebas menan. Alhamdulillah pemerintah Indonesia nggih mulai teko Arab umroh istilahnya isolasi mandiri niku di karantina sekarang hanya 3 hari. Dhisik 10, 5, saiki kalek 3. Suwe-suwe gak ate karantina-karantinaan. Semule mule dadak di karantina bareng. Gak ngentek-ngentek dhuwit ae. Alhamdulillah. Mangkane nenek wong kok api embek gurune, tawadhu embek gurune. Mesti uripe barokah. Nyambut gawe ya lancar, rezeki ya lancar. Mergo ridane guru derajate murid. Lah Bapak, ridane guru derajate murid. Dadi nek sampean urip diridani gurune, disenengi gurune, yakin duwe derajat sampean. Wis yakin. Kula critakne niki wau haji tiap tahun, umroh tiap bulan. Niku dongane mak kula asline. Nalika kula menghajikan mak kula. Kula haji pertama kali bojo kula. Haji kedua kali mak kula. Teng ngarepe Ka'bah niku, mak kula niku ngapunten. Mboten nate mondok ya gak nate sekolah. Buta huruf. Teng ngarepe Ka'bah tak kewekep ngeten. Tengene multazam kan tebusan desaan nih. Begitu tak kekep terus tak omongi. Mak, dungo mak. Dungo apa nak? Loh. Iki nggon mustajabah, Mak. Sampean dungo mesti dijabahi Allah. Lho ngoten niku mbajane gak nate manasik wong kula dhewe sing ngeterno, wis gak ate masa nikmat. Wis tak terno ae. Nggih kula sing bimbing sing mbayari nggih kula. Tengah arepe Ka'bah ni cek kok bertakon. Nak ireng-ireng iki apa iki? Ka'bah li takokno irenge. Akhire tak guyoni, lento mak. Mosok gedhe sakmene lento. Mak sampean iki ya iki Ka'bah
begitu kula ngomong Ka'bah niku nangis masyaallah. Tak pikir kepide. Tak delok sikile lho gak kepide kok nangis nemen. Malah apa nangis nemen. Ya Allah nak, berarti Gusti Allah yang jero kono. Lah wis. Acur, acur wis. Nerangno kesuwen. Wong wis nyarepe Ka'bah. Tak jawab yo ngono ae. Ya Allah, kula wis teko ya Allah. Ambe tak kekep meten sing jawab niku padahal kula. Ya wis roh. Dikira suarane Gusti Allah. Banjene wong boten ate mondok kan ate sekolah. Kula kawekep meneh. Ya Allah, kula alhamdulillah ditakdirin dugi mriki. Ya wis roh. Kula diterno anak kula ya Allah. Iya ya wis roh. Tapi enten donga sing luar biasa. Moro-moro donga. Ya Allah, kula niki kaji dibayari anak kula. Ibadah nggih dibimbing anak kula, wong kula niki wong goblok. Kula donga ya Allah, muga-muga anak kula niki semen takdirne bolak-balik mriki. Ya Allah, bolak-balik. Bolak-balik gak ana hitungane. Sing bolak-balik kula niki wong tiap tahun. Kata sebut lah aku dikira sombong. Umroh tiap bulan. Mergo dongane sapa wau? Wong tua, masya Allah. Guru wong tua, moro tua. Niku iso gawe urip ditulungi Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami. Ampunilah dosanya kedua orang tua kami. Bimbinglah keluarga kami menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Bimbinglah anak-anak kami menjadi anak-anak yang soleh dan solikah. Jadikanlah negeri kami Indonesia baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Semoga semua ulama kami, umarok kami dan rakyat Indonesia selalu menjunjung tinggi persatuan dan kesatuan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz Ya Ghaffar Ya Rabbal Alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fik ila aqami tarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.